engko pas kembang kopi gelang kalung. Sangsaya dalu alas abyor kang lintang kumedhap istesonya tengah wengi lumrang gandang ning puspita kareng yuwaning putyane ra sang dujara ler swaraning madu brangta manungsun sarining Sire lintas daerah bar Jawa Tengah terus Jawa Barat iki ganti Jawa Timur. Nek contone ya mung conto tok Jawa Timur. Tuku kreneng gawe wadah ganden kayu gawean Madiun. Lho, ini model Jawa Timur ngene iki, ki arang-arang MC sing iso. Mula pengen do seneng nek mantu nanggapo sinden merga sinden saiki ketok eje ayu ning regane wis medun mung nyuplekke iki tetep kembang kopi sing ngaturke Dewi Mayang karo Wulan gelang kalung cah telu kabeh. Ngono dadi seragen ki ra wis. Lah iya. Joget yo. Nah. Joget iki ya iso. Kembang kopi, gelang kalung. Kagem keluarga Bapak Sutar katan.
kopi ingkang sampun kepareng katuraken